Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasar belum guys. Ini juga balik Rodi. Ini buahnya kerai. Mbak nganggo bacangan. Bacangan. Bacangan rontokan. Gak rontok gak kena gak jadi bajangan. Nggih. Diiris. Ayo yuk, tukaran yuk. Kisi antangi yuk. Kisi antangi. Kisi antangi. Mangkone kuning. Mie ayam hijau. Masa benar mau pulang? Biasanya kan kui. Orang tahu ya, Terus gak tahu.
apa sing gak nggo nanas, Bu? Nakai melok napa bengkoang. Bengkoang. Yang malah pedas. Sambelnya campur pisah. Campur. Pedes. Nggih. Daripada ngantuk. Nggih. Watuk sisan nggih, Bu. Serak-serak basah. Pedes nggih? Nggih. Nek wingi Nggih. penting buatan sore. Iku bar mangan rujak mari. Ayo monggo-monggo rujak elik nani ready ning Pasar Wulung guys iki. 17 Agustus 18 Agustus ya. Bon sarapan dan ini buahnya Lek Nani guys. Ada piring sambal yang cantik enak, sambal ala Lek Nani manis, kacangnya dipisah-pisah, sambalnya bisa pedas bisa sedang-sedang aja. Pasar Mbak agak melon, Mbak. Mbak agak katas, Mbak. Katas. Sewu, Mbak. Murah. Legem ya, Mbak. Manis. Saya gak melon. Lagi anu kata. Desa Mbak, kata bilang radu blatung Mbak. Yang sampai itu. Tumbas Lek. Tumbas bakule genti Lek. Bakule genti Lek tumbas Mbak. Kasih nggih. Makasih. Bakule tiwul klarisan gas, gembleng mboten sajian, Mbak. Mbak. Wah, jami kene kok atasnya ping larung ngendi kata saya. Lah penjenengan kata nopo? Heeh. Atasku kuning, Mbak. Kuning. Tapi sing atung ya enak sih, Mbak, tapi cek mentah. Iya. Cek mentah. Katek desa itu. Tapi itu, Mbak. Yo. Kak kaya nek buah yo, Mbak. Nek. Jika berarti anu, Mbak. Berarti asli tanpa formalin, Mbak.
yang rujak rujak belum guys Oh mau bah. ayo rujak lali ya tempat parkiran rujak ready. Ayo serabine ready pora. Esok dodol janganan, sore dodol serabi. Melak kuwi lho Bu, melak andeng lore warung. Lawangan andeng lawangan. Rujak. Guys, siapa sing kangen rujak elek maling. Rujak pasar ulung dari Punggo Ploso. Lanjut. Alhamdulillah. Habis, guys. Sudah entek. Nang balik guys jam pira? Jam 2 guys. Kula nuwun, kula badhe nyuwun. Kula badhe nyuwun. Bah. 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 Diwonge. Tak ngelih mah ben tak nyuting. Gue guys ya. Syuting kentenan guys. Wetune sing ayu dhewe, Mbah. Jelendet, Mbah. Wetune sing ayu dhewe jelendet, Mbah. Kayak elok Mbah ya. Kak won melon neh. Nangis. Ya mau masak apa? Terong enak. Masak terong lagi. Tadi. Sama Di sambel. Iya, Dek. Di sambel, Dek. Iya, Dek. Iya, Mbak pora. Kak. Raya Mbak iki apa? Oh, gak nggak pantas. Gak ngepempes tambah. Ingat ya? Mbak inget ya? Bah. Atuh batulan Mbak, atuh batulan namanya Mbah, atuh Mbah. Mbah Bojonegoro Mbah, kowe lah takjak Mbah. Iya. Iya Mbah. Oke guys, sudah pulang Lek Nani. Matur suwun nggih. Ternyata sudah masak ya, beneran sudah dimasakkan anak kita. Anak kita. Lek mangan semangka lek ngene cah. Jajal ndelok. Wah, lah. Dimasak apa iki, digoreng? Oh, jangan asem. Goreng terong. Inuk ngok. Kayak iwak ngok.
Iwak kok cah. Inuk guys. Nak. Oh, melok mae. Kandhani kok. Nak. Ini gorengan daging terong. Guys, beli set nambahi. Rupanya ngantek ngene sama deh. Oke, sambil itu rasa ini. Dan nanti kita tambahin lagi dengan gula. Enak ini? Enak ini? Tinggal segini. Oke, matur suwun guys. Hari ini lek nani ra masak, wis dimasakno nela bubuk digigit nyamuk. Kita tambahin lagi. Di sak tadi niku isine gulone 5. Tambahin lagi 2 kilo. Oh, sekalong. Tinggal rebus. Ya pelela. Enak. Oke guys, kita rebus langsung. Oke, tak ngedek gulurin Dek Nani. Matur suwun nggih sampun ningali vlog hari ini. Jualan. Dodol terus guys, ngevlognya nggih dodol rujak nggih. Matur suwun sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu sedaya mawon.